Sari Bagaskara katon surem remu-remu wancine angslup ing Brantara katon jomplang abot sisih lamat-lamat kidung layung karya lang-lang lumayan kumleyang malembang godhong garing godgrog saenggon-gon Sandyakala kalang ning mangsa ngerak ingkang ana sesawangan sarwa garing lemah ngula hawa panas sumuk sungkep suker jagate angker kaya sinengker awit kepaking angkara kang karsa nekem jagat keblat papat cinegat lakuning kodrat pegat kaya kiamat sadengah papan ananing pasulayan sak nggon-nggon kebak patudon mantapkan noyon popo kepingin udara samudar gagasan kelawan aku kakang bergeger uger-uger mal-mal sadurita ngapunten nggih Den dene kula kumawantun ngreribeti anggen paduka nembe suka-suka kedahe sampeyan nembe lelumbang katresnan kelawan garwa widodari paduka nenggih Sang Bathari Dresanala ora dadi apa ana wigati apa sampeyan
sasi niki teng taun niki ngraosaken sumuk yen wanci dalu panas kliwat ing wanci siang napa mboten iya banjur gandeng jane opo ngaten kula namung dapur ngelingake wonten tetembungan suka kang keladuk bisa nyuda kaprayenaning batin ngaten nggih jenengan niku ampun gegeden rumangsa dene ing ngatasé sifat menungsa saged manggon ing kahyuwangan kula blakangi saiki kahyuwangan niki papane wong pinter papane wong wasis sing bener iso dadi salah sing salah iso dadi bener pranatan lan hukum niku digawe-gawe diingar-inger dhewe manut karep lan gugu karepe dhewe contone jaman lakon bangsa dewa madosi banyu panguripan ya sinebut tirta amerta sanjiwani kang seranane ngebur samudra puhan ya samudra mantana bangsa dewa ora kuwawa ngebur segara banjur nyambat bangsa genawa kinen bebantu sareng direwangi kanthi pangorbanan nyawa kang ora sithik saka bangsa Denawa kang dijanjeni sak mangsa-mangsa banyu panguripan niku ketemu bakal didum warata nyatane bareng ketemu dewa ngrekaya sacrita ngreka daya para Denawa supaya ora entuk jatah banyu panguripan nganti mentala mitenah lan gawe sejarah jare bangsa Denawa iku bangsa sing angkara murka budi candala watake nista kamangka apik lan elane titah kuwi ora gumantung ing bagusing rupa mubiyaring busana ning mapane ing budi pakerti lan ati nyatane sakniki akeh sing rupane bagus ning kelakuane kaya wedhus sandangane sarwa becik ning kolu mangan kancane nyikut kiwa tengen nendang arep mancal mburi mung guru mulyane pribadi ora peduli marang rowange sandangane apik nganggo dasi ning mentala korupsi lho busanane ngemper pangasaning agama ning budine nista gara-garane sejarah sing dikarang dening bangsa dewa jare wong nek wujude elek wateke ya elek nganti sakniki ngaten niki wong Denawa niku watake dianggep elek sambung rapete kelawan nglakoning janaka kepiye sampeyan saged garwa widodari labuh sampeyan apa aku bisa ngringkas ampara murka sakniki kula tanggap napa dewa niku kurang sekti napa dewa niku kurang mandraguna kok mung sak sampeyan dadi jatuning dewa yen mung sak kasekten ukurane dadi dewa jenengan kok boten didadekne dewa kok mung labuh sampeyan niku sing toh nyawa trima diwijoli widodari yen mung rupa bagus rasake dewa niku bagus-bagus niki ngaten wonten sandi upaya ingkang badhe ngener dhateng sampeyan cobi manggejai sampeyan gelem didu karo sapepadaning titah tangurung mungsuh sampeyan dadi kathah
nyatane kumpeng pinten sampeyan ketekan ratu anake raja sing sampeyan pateni goleki Belopati sampeyan didu kalih dewa mungsuh sampeyan dados kathah nggih Orome supayane apa dewa bisa mateni mungsuhe ning jenenge dewa tetep resik tur apik kanthi pancatan sing mati ratu mau dipitenah dening dewa jare ratu angkara murka eling den jare wong winasis wong pinter niku sampun nate ngendika pemenang niku kuwasa nulis sejarah arep digawe cerita abang ijo niku kari sing nulis kari sapa sing menang jenengan niku ibarat jago sampun mlebet jroning kurungan dibang-bang dibombong-bombong ning ati-ati panggunggung niki wau engere badhe teng pundi ati-ati sampeyan iki tembunge sakniki sampeyan sampun mlebet dhateng lingkaran seton ingkang sistematik terstruktur lan masif ibarat wong dolanan catur nalika ratune diancam mungsuh ratune niku mentala ngorbanke prajurit lan para mentrine supaya ratune tetep urip ya sakniki sampeyan niku dadi piyon sing bakal dikorbanke dening para dewa yen ora percaya mari buktekne omongane Semar niki palagan lakuning lakas kita lenut tinggi Mamangon
sampeyan niku mung didadekake ujung pedang tegese kanggo brasta mungsuhe para dewa. Mungsuhe para dewa mati asmane dewa tetep karung ngertine titah dewa niku tetep titah ingkang apik. Apa Bathara Guru uga bakal mentala kelawan putra wayahe sampeyan niku pripun to? Ampun toko anak putune selagine bojone dhewe wae mentala lelakon si Durga niku ora korban politike Bathara Guru banjur direkayasa kados mekaten nganti rupane dadi yaksi utawi buta wedok. Wae Durga niku ayu-ayu ning widodari ning jenenge guru niku ratu ning dewa ning Gragas wis duwe bojo ayu isih kurang ayu gek gampang walean niku wateke Bathara Guru. Ampun meleh kok sipating menungso kalih wong wedok sing sirah kethek mawon guru niku nggih doyan. Nika jaman laire Anoman niku. Terus jaman Bathara Wisnu badhe ngrabi Bathari Sri nggih ngoten. Guru niku wong piye to? Wisnu niku anake guru ning kok arepe ndemeni mantune dhewe Coki. Bareng konangan Wisnu terus ditundung saka kahdiwangan. Alasane Wisnu niku anak merosal, anak duraka. Pancen Bathara Guru niku ketoke wong apik. Ning sejatine wengis atine. Kamangka Yai Bathari Darsana wis ngerbini umur 7 candra kalenggani. Apa prayogane tak gawa melayu wae Kakang. Sampeyan niku badhe mlayu teng pundi? Wong sampeyan niku sampun mlebet wuwu. Aja meleh kok mung sak sampeyan. Lah kula niku genah dulure kandung Bathara Guru mawon nggih korban politike Bathara Guru. Ngono sampeyan yo ora kandha kebiyen-biyen. Kadung mlebu kandang macan ngene aku terus kepiye Kakang? Napa anggen kula ngelingke niku tesih kurang dhateng sampeyan. Aku pasrah kelawan sira Kakang Semar. Sampeyan kelingan lelakone naga mungsuh Garuda nika. Iya Kakang. Carane Garuda mateni naga sampeyan kelingan. Yen Garuda mungsuh naga ning jero guwane naga, Garuda mesti mati, Garuda mesti kalah. Pintere Garuda piye carane naga metu saka jero leng utawa guwa. Bareng metu saka jroning guwa, sang naga digawa ing antariksa dening Garuda. Kamangka naga ora bisa mabur. Nah niku genah menang Garuda tinimbang naga. Iya Kakang, aku wis tanggap Kakang. Sampeyan niku wong wasis, wong cerdas kudu tanggap sasmita. Sakniki mangsekecaken kula tak malaya jagat. Aku aja ditinggal lho Kakang. Lho, ampun kuwatos. Kula tetep nderek sampeyan. Iki perkarane aku mapan ing kandang macan pun to pun. Mang percaya kalih kula. Mboten napa-napa. Kula tak ngadang sang wiji sejati. Dados sing sampeyan karepke saged kasembadan ning weling kula nggih, Den. Mang bundeli pitungkas kula.
sampeyan kudu wicaksana nggedhekaken rasa pengati-ati Den. Lem-leming dina mengkong lan doan rimang durung suwe ngabiyantara sowan dening kita durga padha winantu ing karaharjan nggon munggah ing Tahyuwangan Suralaya. Tobat kawula nggih pukulun harja pisowan kula kalih saking beda pangrencana. Namung sing kemang abekti kula pun permoni konjo ing sandhap padha paduka pukulun. Mangkono karya Suparna penggalih ulun ana luput jeneng kita isih jentar palimar manggulun
Dewi Tampanono pangestu paduka pukulan dados daya luwih tumrap gesang kula mimbuhi bagya mulya pukulan iya Durga kula wonten dawuh rada maju lungguhmu sawertara piye sajak ana parigawe sowanmu wis tak pinangkani anggonmu kepengin golek wanci wirunggan kanthi sesideman tegese aja nganti ana dewa uninga apsara apsari Bathara Batari Sumurut dewa lan dewi padha ngerteni ana apa kula matur iya dadi ora dadi apa mara dadi matura wanci dadi wancinipun kula mantun sowan mulo beda penggalih mesinipun yen wanci kados menika paduka nedhek eco ngaso sariranipun dipun madosi dening para garwa endung kanikmataning wanci wengi ewa dene paripaksa kula tangisi pukulun ora dadi apa yen kok pancen ana wigati kang wingit matura dasare sawetara wektu ora nate ketemu paduka kangen to aja banter-banter mboten napa-napa niki wancine dewa sami tireng sedanten mboten bakal mireng napa yang paduka dawuhaken marga matura mumpung isih ana wektu sawetara dasare ya kawiwitan rada wengi iki mboten napa-napa ngoten nggih pukulun kula kumawatun marak sowen tanpa tinimbalan paduka pukulun wonten bab ingkang bakal kula aturaken marga matura Durga kejebul kae ing anti-anti garapan nggih saketane dadi iya marga matura ana apa putra paduka nembe amotah moga nyuwun palakrama kosek to wong anakku iki wis rabi kabeh anakku sapa paduka pukulun niku kados pundi to menapa mboten kemutan rikala wanci grimis ing gumbuk tengah saben nika tapi mangeling-eling wong lanang ngono kuwi lha wis ketekan karepe terus dilalekne nggih Pak Dewa Srani kuwi dudu anak ulun nanging kuwi lak anake Bathara Kala Dewa Srani niku ngertine anake
anake Bathara Kala. Bathara Kala ugi mekaten Bathara Kala niku ngertose Dewa Srani niku nggih anake kalih kula. Ning sejatine Dewa Srani niku lak nggih putra paduka ta kula. Nadyan kula niku tilasan paduka banjur dirabi Bathara Kala. Nyatane kala mangsa jenengan nggih sok-sok kala mangsa nggih asring niliki kula. Tapi jarene nggih tamba kangen. Jajal to, wong tilasane kok panggah ditiliki. Jarene kangen karo gaya-gayane. Nyatane Bathara Kala niku nggih mun tuwek, mun mboten saged napa-napa Bathara Kala niku. Saniki kenceng-kenceng maneh. Ojo seru-seru. Seru nggih badhe napa? Wong nyatane sampeyan yo ora tanggung jawab to bi to. Ndak keprungu dewa liyane. Krungu kok ya wis kesane. Kok ya ora kelingan. Nalika ngriseni njaluk wae terus WA kalih kula Durga, aku wis ning pinggir kali jajal. Ini barat sawah kali pategalan Tobi to nggone jenengan mamane pacul niku sakayange Tobi to. Teh pacule dorane dawa wae. Lek ngencepne sak kayange Tobi to. Napa tumen jenenge macul karo ngadeg niku nek mboten sampeyan. Ya wis. Dewa Srani lak wis ulun muktekake dadi Nalendra ing Nusa Rukmi ya ing Tunggul Malaya. Apa isih kurang? Lah nggih niku. Dewa Srani kepengin mungkasi jejaka, kepengin palakrama pungulun. Banjur sapa sing dikarepake? Dewa Srani banget gandrung, kayungken kepengin enggal mondong nyemot dauk lawan widodari kang midhil saking Kahyuwangan swarga Dahana inggih ing Arga Dahana utawi Kahyuwangan Duksina Geni. Yogane Bathara Brahma nenggih Bathari Dersanala nuwun. Trisang kapirangu rangkul kinambe tembe susang retnaning bawana yo kitu kang layati Yogi Tuhan kudu kering Yogi Tuhan ngenaing Yas Pusik kok pusik Apa Dewa Srani ora kurang golek pawarta Kalamunta Dersanala wis digarwa dening Arjuna. Nggih sampun. Janjanipun Dewa Srani nggih ngertos. Kalamunta Bathari Dersanala menika sampun dados garwanipun panengah Pandhawa Raden Arjuna. Nanging sandhangipun bojone wong niku luwih enak kok. Lah kok isih milik Dersanala kuwi jenenge
jenenge ngobak-obak banyu bening ngrusak magrayu sing legan wae ora kurang kok ngrusuhi bojone liyan nyoto singlar saka angger-anggering tau taman si Dewa Srawi lah nek mboten tiru sinten cobi tiru sinten katang niku lanjarane wong genah nek kula niku dadi bojone Bathara Kala kok jenengan asring numpaki kula cobi lah nek Dewa Srawi terus tiru bapakne napa kleru ngene ya iki perkarane beda sami mawon perkarane niki sami sareh dhisik widodari pirang-pirang arep ngrabi 7 tekan 8 nganti 40 widodari sembadani wewaton aja anake Bathara Brahma mboten peduli Dewa Srawi nyuwune Dresanala saged mboten saged yen ulun ora ngeparengake kula ngancam mirang kalih jenengan nggih yen jenengan mboten maringaken Betha Bathari Dresanala kula ngancam mirang kalih panjenengan wadi paduka ingkang asring numpaki kula ngantos lair Dewa Srawi badhe kula buka kalian para dewa yen perlu sak jagat kaya menika kowe aja rena-rena Durga lho pripun to wong wedok niku nek kadung dilarani atine wani nekat wani wirang tak kandhani apa kowe ora isin Durga mboten kula mboten isin wong nyatane kadung sampeyan isin-isin kok Wose to pikiran sampun kula pikir lho napa gunane kula niku dipun tundung menyang gandang mengure sejatine kula niki sampun pirsa wong kula niki korban politik paduka nggih mboten yen dipun nalar klerune kula niku mboten bobot kelawan paukuman ingkang kedah kula lampahi betak-betakipun jenengan gandrung kelawan IP paduka kiyambak inggih Kyai kula kiyambak Kyai Dewi Umarakti banjur paduka damel sandiwara supados kula dipun dakwa awon dening para dewa utaminipun kelawan Kanjeng Rama Raja Umaran lan Kanjeng Ibu Dewi Nurwani miwah Kanjeng Eyang Prabu Nurangin Raja Jin saking negari Kalingga nggih boten ngaku mawon sedaya niku namung sandiwara sampeyan anggone ngarang crita awon dhateng Durga enggo sepriki para titah sak jagat ngertosi Durga niku wanita angkara murka wani marengkang karo wong lanang janjanipun sedaya niku namung apus-apus awit saking rekayasa crita Dara ingkang paduka damel kangge bucal kula awit paduka sampun jelas kalih kula nggih napa nggih ngaku napa mboten sampeyan kowe ngerti lho ngertos mawon ya kene sira ora mbrontak kekuatan kula niku napa kekuatan kula niku sepinten menawi badhe mungsuh paduka
sampun atusan taun kula nyimpen mubalik amarah niki. Ning kula mboten bodho. Inggih ngentosi wanci ingkang prayogi lan kanthi dalan menika. Kenging kangge garang gepok mustaka nyampuk pasuryan paduka. Licik kowe. Yang ngono kuwi entuk-entukane wong lanang tartur. Wong lanang kok mis wis ngono kuwi. Bareng kok yak wadine iki klejengan dhewe. Durga, yen nanti kowe bakal nyebar marang wadine Bathara Guru. Dina iki kowe bakal tak pateni. Mang Pejahi monggo, Mang Pejahi. Pun monggo Mang Pejahi. Neng cobi sakniki mang noleh kiwa kaliyan tengen. Sedaya sampun ngepung paduka lan midhanget bilih paduka sampun ngakoni kangestan menika. Lan sedaya sagah dadi seksi kula. Para jim-jim metu kabeh. Ketimbang datar wirang banjur opo kang dadi pamintamu ulun sembadani mung pisan iki wae yen wis kasembadan wis keturunan aja ana pameksa tumrap ulun meneh cukup pisan iki wae lha nggih sak kersa kula wong nyatane jenengan nalika ndoben niku lho sak gelone sampeyan kok kowe ora ngrasakne abote rasaku yen aku nganti ke Taman Wirang nalika paduka nyikara kula nalika paduka nyiya-nyiya dhateng Durga napa paduka ngginakaken rasa ngene Durga Dersanala iku bojone Janaka
kudu dipegake luwih dhisik niku perkara sampeyan kula mboten peduli bakune anak kula Dewa Srani gawuh kelawan Dersanala dina iki aku manut kelawan kowe nanging perkara Dewa Srani anake sapa aja nanti mbok sebar lawan sapa kanthi wis tak turuti nanging wewardi iki tetep mbok sebar aja lakon dosa antara guru mentolo maupun gantang mengoe sak anak putumu ratu pes kabeh
penting manah. Ya Allah. Wanci dede wancine. Dene paduka nimbali dhateng rakatun sithik pangudal-udal. Wonten wigatos ingkang kados pundi Ari Guru? Om awe genam mastu nama sidam sekaring bawono langgeng kakang Narodo. Apa to sababe rikalenggane iki kakang Narodo daya-daya ulun piji mangarsa sabab ana bab-bab kang kedah ulun andharake lawan si kakang Narodo. Praginjong bapak pong kali gede Adi Guru sing gawe. Inggih wonten bab ingkang kedah dipun dawuhaken dhateng rakatun sithik pangudal-udal. Monggo menawi to menika sanes wadi miwah saged dipun andharaken dening kathah kula atu enggal paring dawuh dhateng rakatun sithik pangudal-udal Adi Guru. Kakang apa si kakang ora uninga bab gara-gara kang tumpuh ing jagat raya iki. Kumocak mawetu gelap kawah candra dimuka kaya kinembur suwuh sumambelat ambaralaya. Para hapsara hapsari padha salang tunjang wayang wewuyungan angungsi gesang. Rengat sumuning lembuan dini kumocak mawetu gelap kumitir petite ngakak tutuke sang Hyang Hananta bukan nyemburake upas sak klopo-klopo gedene sareng ulun kaliti ketemune bab gara-gara kang tumempuh ing jagat iki awit kedayan saking Arjuna ingkang kaleksanan ngrabi widodari. Lho lajeng ndadosaken musik ing para titah ingkang sami milik dhateng kanugrahan ingkang tinampi dening Arjuna satemah pakarti para manungsa sami salang tunjang anane rumangsa suci beda agama dienggo garan pasulayan jarene beda agama kuwi gethihe halal. Satemah padha paten pinaten kang ginayuh ora ana liya mung kepengin garwa widodari. Kamangka jagat sampun netepaken jodoh tali wangsa ingkang katetepaken. Miwah boten saged dipun owahi malih inggih menika dewa kelawan dewi Bathara lan Batari Hapsara Hapsari Widodara Widodari raseksa kelawan raseksi lanang kelawan wadon. Lelakone Arjuna sampun ngalahi kodrat kang ana wiradat kajaba amung wegat. Lho ngaten Adi Guru. Arjuna saged ngrabi widodari menika sampun labuh labet dhateng para dewa. Kala semanten Adi Guru ingkang netepaken sabda Pandhita Ratu pernatan kok saged molah malih menika tertentu badhe ngasoraken wibawanipun para dewa. Dasaripun Arjuna menika sampun wong salwangsul dados jagoning dewa. Saben-saben kahyuwangan menika ketekan mungsuh inggih namung Arjuna ingkang saged amadhangaken. Mula sampun samestinipun nampi nugra widodari. Pernatan menika langgih Adi Guru ingkang netepaken sanes Arjuna ingkang nyuwun. Nanging kakang ing rikalenggan menika pernatan ingkang kula tetepaken nyatanipun andamel gara-garaning jagat
pramila kanthi adhedhasar bilih Bathara Gulu inggih Bathara Siwah ndarbeni panguwasa tunggal ing Kahyangan kula menang damel abang ijoning lakon kula menang nginger pernatan hukum ing Kahyangan pramila Arjuna menika tetep kedah dipun tundung saking Kahyangan miat langening Kalangyan aglar pandang uncar pinon ler kagonang ngaten nggih Paduka menika dados panguwasa tunggal ing Kahyangan menika pancen leres Paduka menika menang damel abang ijoning lelakon para menungsa para menika leres nanging eling dieling bilih sampeyan menika dipun tetepaken minangka dados ratuning para dewa dewaning para dewa Paduka menika dados pangarsaning para dewa wonten tetembungan ing Ngarsa Suntulodo ing Madya Mangunkarsa tun muri Handayani mulat sarira hang rasawani lan kalamun Paduka kula Nadi Guru minangka dados pangarsa para dewa nanging anggenipun netepaken pernatan netepaken hukum menika dipun ingar-inger manut sakarsa-karsa Paduka Adi Guru tertantunipun ing mangkenipun badhe ngucemaken kawibawan Paduka kula Nadi Guru Kakang Narada ingkang kula penggalih menika boten namung Janaka kemawon ingkang kawula penggalih menika angurung kepi anyakup dhateng Triloka Bawana Kahyanganing para dewa ing Janaloka para manungsa miyah ing Suradewi alaming para jin setan priprayangan sedaya menika wonten tetekeman asta Bathara Guru pramila kula tetep ngeboti Triloka Bawana tinimbang Arjuna lho nanging sedaya menika sampun dados pernatan Paduka lah kok dipun wolak-walik sepisan malih kula dawuh menika sampun dados ketetepanipun Bathara Guru kula menika dados pangarsaning para dewa sakarsa-karsa kula anggenipun kula bakal damel pernatan wonten Kahyangan menika wah boten saged ajri kalamun tori kalenggan menika sampeyan boten melu kula boten napa-napa yen sampeyan niku kepengin mundur saking rombongan para dewa seragame mangwangsulke
sampun melu kula melih. Wah, jangan. Bareng wis ngrasakne kanikmatane dadi pangarsa banjur kok nindakake sak karsa-karsa ya kados pundi ati guru. Lajeng sampean niki mangke badhe nemoni lelakon apa? Ana una lumute tak gembol tak indit dhewe. Yen Kakang Narada ora sarujuk monggo kula aturi medal saking Kahyangan Suralaya. Yen perlu boten namung Kakang Narada, dewa sinten kemawon ingkang badhah dawuh Bathara Guru. Kula aturi medal dhateng Kahyangan Suralaya dinten menika. Monggo kula aturi milah lan milih paduka Kakang Narada nderek kula nanging ngupaya kados pundi Arjuna kedah katundung saking Kahyangan. Menapa paduka Kakang Narada mbelani dhateng Janaka nanging lunga saking Kahyangan Suralaya. Long-longing griya mangu-mangu mangkung nangguan rimang. Suralaya. Wong diingar-ingar manut karo karepe
Pukulun kowe ora usah dadak melu-melu Indra. Nadyanto kowe kuwi kulit dagingku. Nadyanto sira iku anakku nanging yen sira melu-melu perkara iki Bathara Guru uga mentala karo Indra inggih. Kowe melu Narada apa melu bapakmu inggih kula nderek Jinandika. Aku kepengin sowane Janaka karo Brama kon mrene dadi Trisangga pirangmu Rinangkol kinempet kempet dosan retaning mawono Yogi bukan walanya hati Allah nak nulinggih pukulun Kang putra paduka ing duk sinageni kula pun Bathara Brama ingkang ngabiyantara marak sowan wanter nimbali dhateng Kang putra paduka kula pun Brama cumadong dawuh pukulun nadyan teng wayah kula pun Harjuna ugi cumadong dawuh wonten dawuh ingkang kados pundi dene wanter dawuh sabda paduka nimbali dhateng teng wayah kula pun Arjuna. Arjuna aja dadi kageting atimu ing rikala nggaliti ulun piji mangarsa ngabiyantara ngarsa ulun. Ana pakaryan kang kudu sira tempuh ana perkara kang kudu sira rampungi sabab ing kahyangan Suralaya ana dom sumusuping banyu momor hari bersih ana sawijining dewa ingkang marengkang saka tetekeman merang kampuh jinggo bakal njongkeng kawibawan ulun dewa saking pundi miwah sinten wawisikipun pukulun ora ana liya ya kuwi Kakang Narada Jawata ing sidik pangudal-udal lajeng pakaryan napa ingkang kedah kula lampahi Arjuna sira iku dadi jagoning dewa sampur kasenopaten kang dewa paringake palenggan senopati kang dewa nugrahake marang jeneng kita isih sumampir ing pundakmu tegese
yen ana payo-payo kang hanekani jejering senopati ingkang ndarbeni wewenang miwah kewajiban madhangake perkara iki. Ora perlu takon apa dosane Kakang Narada. Ora perlu mbok takoni apa to sababe mareng Kang Kampuh Jingga lawan Bathara Guru. Ngertiku sesuk-esuk pleteking srengenge. Ndak wangeni sesuk-esuk pleteking srengenge. Janaka kudu bisa mateni Narada. Dosa menapa ingkang kula sandang dene kula kumawantun kelawan kukulun Narada. Apa kowe wedi? Jeneng sira iku jagoning para dewa. Panguwasa tunggal ana tangane Bathara Guru. Yen to Arjuna mareng Kang Kampuh Jingga ora gelem nglakoni apa kang wis ulun dawuhake, tegese Arjuna uga mareng Kang Kampuh Jingga badal gawe Bathara Guru. Yen Arjuna ku mawani badal gawe Bathara Guru, hukum abot kang bakal sira lakoni. Sepisan kanikmatan kang mapan ing Karang Kawidodaren bakal ulun jabel. Kaping pindho sira bakal ulun pegatake lawan garwa-garwa jeneng kita para widodari. Kaping pindhone, kaping telune jeneng kita bakal ulun templungake kawah candra di muka 1000 taun lawase. Arjuna, kowe saguh mateni Narada apa ora? Inggih saged dereng kinanten selak mbok menawi saged. Dados kados pundi kula tetep ajrih dhateng sabda paduka pukulun Bathara Guru. Mara gage mangkata golek ana Kakang Narada. Yen nganti jeneng kita ora bisa mateni Kakang Narada aja takon dosa. Sira bakal nampa hukuman abot. Lampang menika kados pundi kelakon Siwa pukulun Narada nampi paukuman ingkang awrat kedah dipun perjaya dening anak kula pun Janaka. Brama, ora perlu kowe ngerti marang lelakon iki. Lungane Arjuna kang bakal merjaya Kakang Narada yen nganti Arjuna gagar wigar tanpa karya, tegese Arjuna kudu nampa paukuman. Kaping pindhone ing rikalenggan iki anakmu Yonini Dewi Dersanala bakal ulun kersake. Lho, menika kados pundi Bu? Nini Dewi
Dresanala menika lak sampun kajatuh krama dening Arjuna. Malah ing kalenggan menika sampun gembol jabang bayi kang umuripun sampun 7 candra kalenggan menika. Aku ora peduli karo Bromo. Ulun ora peduli. Bakune katetepan panjenengan ulun sang panguwasa tunggal Kahyangan Suralaya. Nadyanto Arjuna durung karuan bisa mateni Kakang Narada apa ora. Nanging hukum iki tetep tak tetepake. Dresanala ulun pegatke kelawan Janaka.
tinimbang Brama nggondheli nyawa Sita. Luwung Brama ngayomi nyawa pirang-pirang nggih. Menawi nika saking katetepan pernatan mewah hukum Rama Pukulun Bathara Guru, Brama nyagai nduk Dersanala apuraning bapakmu. Tak melu barang iki ngopo lho? Nang omah ngono. Bapake nyambut gawe kok ngintil ae. Man bapakmu dianggap dalang bujang. Apa sing mbok jaluk wis ulun sembadani. Perkara Janaka pati uripe ndak pasrahke karo kowe Durga. Dersanala kelakon dipegake karo bapakane Yesi Brama. Purbawasesa bakal ndak pasrahake marang jeneng kita Durga. Kalau ngono nggih. Kula badhe nyuwun pamit tata-tata siaga. Ngecat wadyabala kinen andhingke dhateng lakune si Arjuna. Kaping kalihipun kula ugi bakal nderekaken paduka ing Kahyangan Dursina Geni. Janaka dipegake karo Dersanala. Dersanala ndak boyong oleh kahyangan dan urip Momanu ana si Arjuna lawan Kakang Narada. Ulun bakal tumedhak ing Kahyangan Dursina Geni. Mangsa borong nggonmu ngrekayasa dak-dakan pasulayan lawan Kakang Narada satemah Arjuna percaya kalamunta Kakang Narada bakal merong kampuh jingga kelawan panjenengan ulun. Kawula nuwun inggih cenderung saken dawuh ulun. Ulun bakal kondur hangedaton ing mriki kalenggan iki.
lah ing kono to wau wis titi pangandikane sang kukulun Bathara Guru arsa kondur hangedaton konduring sang Hyang Bathara Guru kurmat gongsa Lokananta tinambuh munggang pasewatan